Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala rasulillah. Wala hawla wala quwata illa billah. Amma ba'du. Nugrahe Gusti mugi tansah kajiwa kasalira tumedhak lan tumanduk dumateng panjenengan sedaya dalasan kula. Dinangkung dumateng ngarsanipun sesepuh bini sepuh dalah haji sepuh ingkang tansah magung mastuti dumateng pepuyaning kautaman ingkang satuhu kinabekten. Pangarso pangarsaning projo satriyaning nagoro Bapak Kades dalah Bapak Kadus RT, RW, tokoh masyarakat, ketua pemuda samudayanipun ingkang tansah satuhu kinurmatan. Para pamirsa Sutisna Budaya Adiluhung ingkang tansah satuhu kinurmatan. Alhamdulillah wa syukurillah kita panjatkan puji wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Suci Allah Subhanahu wa taala. Ing ditinggal punika kita sedaya waget pepanggihan kalian keluarga seni Asmara Budaya kanthi wilujeng kalis ing rupito. Amin ya rabbal alamin. Shalawat lan salam kepada Allah mugi tansah kacurahaken wonten ngarsa dalem junjungan kita Sayyidi Panetep Sayyidi Panoto Agama ingkang dados pak unggulaning manungsa Sayyidina Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang kita panjenengan sedaya mawat tuwantu payung pitulunganipun lan syafaatipun wiwit gesang wonten alam donya dumugi layoh kiamat. Para rawuh ingkang tansah sulistyo ing bebudi keparenga kula gempil kamardikaning penggalih matur wonten ngarsa panjenengan sedaya minangka sesulih atur saking anggota paguyuban Asmor Budaya ngaturaken agunging panuwun atas doa restu pangestu sehingga waget kalaksanan pementasan seni tari topeng Asmara Budaya kanthi wilujeng kalis ing rupido anamung mekaten lan semanten ingkang waget kula aturaken kanthi pitugas sing atur wallahu muwaffiq ila al-mithoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun nuwun. Thank you.
Thank you.